hilir. Monggo kepareng putra temanten, ayo lereng jabang bayi gila nih reng. Ayo seblake kendange. Dongkap wanci Surya gumewang ngrangsang wajah. Katingal padhang tetrawangan madyaning wis pepahargan. Kaya anggur mati wong apeke nyangka sumaya. Ingin lagi yuk tetap cakromo mumpo pada Rabu lari ya serimpung serampat.
Hatiku kaya selagamu, saya nambahi wangmu. Dasar ayu lecer kuning, ora mokal atiku dadi kumeng. Mesama sedede aku iso nguyel-nguyel tukang syuting iki lho. Lah wong tukang syuting buke ngarani jogetku gaul lho, aku duwe batu ginjal tak ubah kok ngene-ngene dhewe. Dadine ngono kuwi. Lah ya anger ginjalku anger tak ge ngene iki watuku iso goyang ngene, aku nerokne mesti lara. Wong ngono. Dadi kuwi mau ora kok mergo joget. Ora mergo joget cekelan sini jero weteng. Oh ngono to. Dadi jero kono ubah dhewe. Ubahne watu sakmene iki lho. Dadi kowe mung kari melu. Kari melu ndek meni mergo ndek batu ginjal aku ndek men nguntal kuwi lho. Apa? Akek bacan kuwi lho. Mulane tak ge ngene. Lah nek iso kolu iki lho. Lah jarene tombo teko lara lunga lah bareng tak jengglong malah mecicil lah aku iki. Lah aku mulak teko sprene iki nang jero weteng akeh tak ge ubah awakku rasane ya. Reng. Nun. Dadi akeh bacan yang jero kene. Akeh bacan yang jero kene sing loro ke enek ijek akehku. Loro. Loro. Gane. Lah ya iki. Lah nek loro siji sik dipikul nggo danganan siji. Dipikul jan. Akehku gede-gede sik dipikul. Dadi akeh loro iki dipikul. Akeh loro dipikul siji neh. Pikulane sepiro rek? Ya garek ndelok situasi. Ndelok situasi piye? Lah sing ndelok Bu Arti nuwun sewu ya biasa. Biasa apa Pak? Nek sing ndelok Bu Arti langsung nek sing ndelok Bu Arti iki biasa alah le mbur sak mene ngene iki. Heeh. Nek Mbak Yati yo biyo lae lae usuk pol tenan lho. Pikulan kuwi mau. Pikulan niku wau. Walah walah. Lah tek ra iso mik anu sik terus le mikul ngendi? Lah karek ndelok kowe iki sampeyan sampeyan mboten ngertos to. Heeh. Lah nuwun sewu pikulane kene gowang dadi ora patek cet. Aku nyat ku rumangsani. Nggih rumangsani tadi tak sampeyan iki wis wayahe menep mendito iki wis wayahe. Heeh. Nak kula iki wah nuwun sewu. Apa? Ijek seneng amalan sedekah kuwi kondang. Nuwun sewu gareng nuwun sewu. Ya. Angger tanggapan iki apa penting-penting bayar mboten? Lah terus? Penting niku seduluran. Tenane. Ya nggih nuwun sewu mengke kengene Pak Pajo disangoni alhamdulillah. Ya ora. Genahne no. Wanda iki nek. Lah ya kaya ngono. Digatek-gatek nek mulek kae. Lah wis kok ngrambet teko kene apa ya diyo ijrit budal. Yo. Pianto demak rene ya nggawa bensin kok. Ngono. Alhamdulillah Rama niki sawan daleme Pak Parjo. Iya. Wonten tratah pundi? Sobo Sriwedari. Sobo Sriwedari. Setahun kepungkur wis ngejob. Aku karo kowe sowan neng Sambi. Kitik ning kono kae. Pak Parjo tindak neng pondokan langsung ngejob. Alhamdulillah niki panjere entek iki keterangane mbah tambah mbah ora. Wadamu iki lho. Lah wis ndek mentek dibayar nyole bayaramu sisa. Kok iso terus keterangane piye ngono iki? Lah wong nuwun sewu apa-apa mundak lho. Terus brambang bawang ndok mundak maksa bayaran cucuk ra mundak. Kowe tek ngerti. Lah ngerti nuwun sewu iki enek barang sing medun ya enek siji kan. Apa? Brambang bawang ndok mundak sing medun namung susu. Iki medun. Rego brambang bawang ndok bawang ndok mundak kabeh mundak. Sing medun susu. Regane apa? Ya susu, buah medun, buah pate kelapa, barang ngerti aku. Masuk,
maksudnya ngene lho. Piye? Dalang tak akiyane 20 jongkok ya ngene iki lho. Kok iso? Lho wong susu maksudnya susu biasanya kalengan. Ya. Kadidol rodok larang piantu mriki alhamdulillah kaya ngono aku barang ke ekonomi kan rodok sedang. Lah iki nek gak tuku susu biasanya tuku sasetan pating klawer ke lho. Yo dhewe plastik ke lho. Dadi ngono kuwi. Pating klawer iki dadi plastik ke 2500 entuk sak saset. Reng. Dan mateni cucuk lampah iki kumane pirang tahun? Olah mboten nenten hukume cucuk lampah iki mati gua kok. Apa meneh dalang kadal karo walang ora gajul ngumpul. Wandamu iki lho. Wes sumpah niku. Wadane nek cucuk iki jane pian. Lambe digatek-gatekke kok susu sasetan. Lah nek aku ora aku jongkok 20% nggih enten niku. Kok wadane ngene iki Rama. Heeh. Niki kasengguyung alhamdulillah syuting kok GMC ya. JMS walah lambe lambe dadak mau cedhake lambe ku cil mataku kira dadak melokne tentang ngono rasa mau salahne terus iki kasengguyung karawitan endi iki oh pangudi laras Karno no kok kuwi pimpinane ya pimpinane ta oh Pakde Karno heeh mijil sake tatah plelek sapa semlilik aku kok mlilik kok tulisane iki lho plelek oh plelek pengkol. Jengkol apa pengkol? Pengkol. Oh, pengkol mantingan alhamdulillah niki nggawa sinden berbobot. Berbobot. Oh, kondang berarti. Lah nanti sawang tetes si berbobot genah singitan kayak berbobot genah. Ibaratnya tahu genah nyemluk gedhi mongkok-mongkok. Waduh. Lah sing kulon lombok wis pedes garing. Walah. Reng. Kowe aja sia-sia. Oh, mboten sia-sia. Sawangen sinden sing kulon. Nggih, wis sawang. Gon gulu munggah. Yuh, jane lok. Kuwi upama tempat wisata, Reng. Enggak Pulau Bali. Pulau Bali, Pulau Dewata. Wah, iya, Pulau Dewata kabeh sarwa indah. Gulu Medun. Kuwi mau gulu munggah. Ya, gulu Medun. Gulu Medun teko nggon Bangkean. Ah, lah kuwi genah. Kuwi genah cetha Gunung Lawu indah elok banget. Gunung Lawu, wah, ora Gunung Lawu. Apa? Ana gunung kembar barang kok. Upama tempat wisata. Kok tak genane kok. Kuwi mau nggon gulu mengisor teko nggon Bangkean. Nggih. Lah medune. Bangkean mengisor. Upama tempat wisata Reng. Waduk Gajah Mungkur. Wah wah, berarti wombok banget lho ya. Wah, jerone. Jero wombok kimplah-kimplah, wis ora kena disasak. Wong edan iki, Dik. Maksude iki wong nyemplung sembarangan hati-hati nak lelep ngono lho. Iya. Gendhe aku sengetan berarti. Iya. Gulu munggah. Apa, Reng? Wah, mecotot iki. Mecotot piye? Wis ora cetha blas kabeh dadi genthong kaya ngono. Kok iso? Lah wong kae wong sing kulone tempat wisata kok sing etan kok. Etan ki ora tempat wisata ki moden kok. Masa mungkuh-mungkuh koyo aku gak iso nyondro lho kuwi. Berarti saiki yo gaul kok. Sebabe nggowo bros kae yo telu. Bros e ndi? Lah sing tengah kae paling coba cedhak ana kae bros padudu. Tak delok sik to, Mat. Yo genah bros sing tengah genah bros. Sing endi? Lah iki demek berarti genah bros. Lah sing loro oh dadi daging. Wah, apa enak bros kok dadi daging iki? Lah wis kowe lah ditanem ning kene dadi daging. Wong edan iki. Mboten kok Pakde Parjo kae nek dadi daging iki Pakde Parjo ya roh lho kuwi. Padhane nek jane lho. Iya. Lah jalak matur nuwun Rama dhumateng pepundhen kula ingkang kene beten Ibu Tarji ning wau priyasi sinten? Bu Parji. Bu Parji sampun nimbali kula alhamdulillah. Matur nuwun Pakde Parjo. Ha nggih. Iya. Banjur sithik mengke keterangane sithik mawon. Ayo song lelipur le. Oke, alhamdulillah. Kula matur gung panuwun dhumateng Pakde Parjo niku wae kula niku kula wau teko dik langsung dijawsi sarapan alhamdulillah. Iya. Wah, masakane soto tur enak. Iya. Iwake gedhe-gedhe. Lah sire iwak tak gegambuni tak geget laos sitok gedhe pahit. Modar kowe. Modar piye kleleken kok. Wah, antiku yo iwak. Wong edan iki. Lah tak kulak ulih kok bae laos. Wong tuwek kaya ngono kok iso bedake iwak karo laos ora ngerti. Lah dadak mau bedane ora patu tadir kira lho. Iya. Dadak mau genahne niki nuwun sewu boten sasi tesih bodho. Iya. Minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Lah. Iya, muga-muga lepas soparanmu jembaro kuburmu. Tak bongko ngono aku. Bongko sing tuwek sik. Lho, ora ngono kuwi. Oh, ngono iki nuwun sewu wong
sing kuasa nimbali iki sing wong sing ora ndek utang ra ndek utang kuwi ditimbali sih. Lah kowe? Lah aku jek utangku jek akeh. Lah tek ngaku. Lah tek ngaku nek kowe mesti ditekoki sik dosamu jek akeh kowe utang ra gelem nyaur. Mer tak ditekoki. Heeh. Jenengan balekne, balekne. Oh ngono. Lah nek sampe ra ndek utang bablas. Alam jahanam ngono aku. Edan. Ayo. Nggih, niki mantene saking Demak Bintoro. Demak Bintoro, Reng. Alhamdulillah. Ya. Ya, Jan. Putri Demas 6 tindak mriki, Nduk. Mangga Dik Demas 6 rene kabeh. Niki 6. Bareng 6 gruduk. Ya. Lanange keri. Lanange keri. Wah, aku bareng dicoloki syuting. Ya kene. Kayak wong nyuluh kodhok. Ya. Kono nakno nggawa cis ke lah Mas Dicis. Kodhok ya, kodhok aku pengen nggawa cis, Mas. Cise kono. Kono macis aku ngecis berarti mak cos. Iya. Rene, Dok. Rene. Mriki jajan. Jan wayu wayu. Wayu. Iki enek sing Kalimantan barang. Sing endi? Ya kae Tri. Kok ngendi? Kok Kalimantan jenenge? Jenenge ya Tri. Kok kaya aku. Lah nek mun sama Tri iki genah Tri niku tak nek telu. Wingi ibadah salat takwa genah anak Tri niki. Allah lah. Mbok kidul, mbok lor, mbok tengah. Modaro we. Gendane okeh. Hati-hati neng kene rumasane, Dik. Padane aku ya genah cethok kok. Oh ngono. Tak tekok sik. Ya. Endi, Mang? Alah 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 alah. Kuwi iki, oh neng mripatmu ki lho. Matur nuwun. Ya, ha. Biasane matane kok mripat, mripatku. Iya. Iki sing ndi sing Kalimantan ke? Maju sik, Dik. Sing kok Kalimantan. Saka Kalimantan. Ya elok kon iki Banjarmasin. Cocok Banjarmasine pun tidak niki gak patek iso Jawa ngono nggih nuwun sewu kamu gak bisa Jawa gak apa-apa di sini kita bala oke okay? Bala piye teman ki lho bala basa sing cetha gak bisa Jawa gak apa-apa yang penting kita teman oh teman kamu sudah berapa dina di sini berapa hari ya nyok lah neng kono ora ya dina to neng kono dino ki kene nek basa kene. Wis berapa hari di sini, Nduk? Berapa hari? Sudah berapa hari di sini? Aduh, sudah beberapa hari di sini. Alhamdulillah. Krungumu piye, Reng? Mbah ora patek cetha lho. Nek kupingmu bosok, Reng. Ora bosok koklok kok. Dadak tinggabane. Nuwun sewu niki busanane muslim kula nggih menyarake mawon. Niki jejogen nempo mboten kula manut. Nek kedahe nuwun sewu busanane muslim niki wedal iki sampun siap mengke enten Wiro Bakti Besan ya. Tayub dikundur kemawon. Mangga kundur. Sik nduk kene kono sik, jajar kono dulu dulu. Ya. Sing limo tak kundurke karo gendeng sing penak. Apa? Groben kuburan. Apa? 2050 gendeng metu 2050. Wo kijing miring ta. Lah, yo ngerti no kok. Yo cah. Kijing miring. Aku yo go Markonah, Nduk. Asal ya. Kono go Markonah, aku yo go Markonah. Ya. Wala. Sarawa melo ayo Mas. Ya. Suwok suwok suwok. Ayo bangun negarane aku. Piyeran Kalimantan. Heeh. Yes. Yes. Kalimantan jane lho, ribake iso joget, bareng tak joget tak matke kok kene iki ya, Mong. Heeh. Lah kok nek tak mati kok iki mak tes tes ngono iki. Heeh. Iki ketoke ngentut jae iki. Eh, ora kok ya. Kamu bisa joget tadi ternyata. Insya Allah bisa joget. Oh yo bisa. Takekane cowoke. Telu rene, Mas. Ayo, Senopati rene. Ha iki sesuk. Iki cewek Kalimantan. Cewek Kalimantan sing di pabrik sawit. Melu joget rene. Kaya ngerti-ngerti yo. Lah wong kono pabrik sawit aku sing nguli lho. Oh ngono. Padane.
Takon ono reng. Jane lo. Reng, talang pati bagus-bagus. Nek aja didekep nak mati, Mas. Diculke astane nun. Kok iso didekep ki lho? Ngene didekep ten demen aku talang pati dekep aku nambakne wong abok. Wong edan iki. Ha, ngene sih. Ya. Nggih. Eh, ora mungkin mlayu wong paku idepe akeh kok. Lho, iki paku kok. Padane iki kok kene sih. Kok iso paku idep ki lho? Lah yo kae lho. Dadak mau genah tak ciak dhewe lho. Iya iya. Iki matane dalang KUHP pasal 5 gene hukume blas. Asmane sinten, Mas? Topek. Sapa? Kopek. Kopek. Balenono. Apa le? Topek. Apa ta nggih? Topek. Mosok topek. Oh to. Oh mergo tak tutupi. Oh. Ya. Ha, jelas asmane sapa sih banter? Topek. Ah topek. Ya. Topek. Ya. Rono. Terus yang tengah. Gue omit kayak orang kalah main. Kalah main piye? Ya kayak main rem yang kalah semeslek lah karo karo daruke lho. Kuwi sangkit nuwun sewu, Reng. Piye? Gegeden. Oh, gegeden ora apa-apa malah kayak cok bakal kok le. Ayo, Bang. Eh? Umile salah rene maju asmane sinten? Rizki. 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 Nah. Asma Kinarya Japa. Rizki adah kikintut. Apa? Adah entut. Rizki kok. Lah ya Rizki, Rizki adah kikintut iki. Wong nggonku. Wong edan iki, Dik. Nah, iki kancane ndi wedake malah mencit kira mencorong lho iki. Iya. Ketok sih, ketoke ganas. Endi, Mang? Wo, alah alah. Ora digenane manggon parane. Mripatmu iki lho. Ya jenengan culek ngono ben kentara. Iya, kaya. Nggih, asmane sinten? Hoki. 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 Kaya kon karaoke ngawi to le hoki. Beruntung kan. Oh, beruntung kan. Beruntung kan. Sampeyan wis kenal iki to? Dene kenal. Aduh, rene, carane kenalan. Kenal ge, Dik. Ayo salaman. Dik, ditepungke. Tirokne. Aja goyo tapuk ngono makanan. Genane kok, Dik. Dikenalke. Namanya siapa? Nama pendek atau nama panjang? Lah ya iki. Iki nak panjang mesti Triwulandari nak basa kono utuk. Wong edan lho. Lah Kalimantan. Kok iso utuk-utuk ya? Lah cedak Dayak lho. Ora utuk-utuk to. Kok iso? Nama panjang. Anjis Wanasi Alium. Piye? Piye? Mot wes. Aku sing ndung umur kiyu-kiyu ngono aku. Masa mau jak kiyu-kiyu koyo ngene iki. Baleni. Oke. Ayo. Dik ditepungke. Dik ditepungke. Asmane sinten? Asmane sinten? Jujur, Nduk. Tri Rahayu. Tri Rahayu menawi kepareng. Tirokne menawi kepareng. Kula. Kula. Saguh. Saguh. Ngingoni. Malah guyu lho. Lah munok ku mau piye lah mun nuntun iku mau. Lah tak tuntun iki kenalan sing sae wong piye juwang jeneng wong lanang kan tanggung jawab. Iya. Tanggung jawab ku lanang iki kaya apa kudu jelasne baleni. Menawi kebareng, menawi kebareng. Kula, kula. Saguh. Mboten saguh. Wes. Lah wes. Ana panganan kaya ngene mah, wah goblok. Urung sunar kok e. Warak. Oh, warak. Roh kene iki warak. Ayo telu ngadeg bareng. Telu ngadeg bareng joget. Joget. Nah, ya. Tanjakne karo ngapangu dilaras pimpinane Mbah Karno Neli. Ayo. Karno sapa? Nek nggon aku Mbah Karno Neli wong sugih jagung. Kok tak duyake sugih mulane Mbah Karno iki. Loh. Eh ora. Ora. Kowe krungu sidan sing etan. Sidane sing aran gak aku lho Mbah Karno. Engko potongan 50. Yo lagu lho le. Kedanan. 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 Perawan Kalimantan. Perawan Kalimantan. Perawan Kalimantan. Ronda Tandelen. Ronda Tandelen perawan Kalimantan Kedanan. Sesuk tuku kaset. Lagu lek dhewe-dhewe. Kok ya lagune sing penak. Kedanan kene sebu. Oke, oh, Kedanan. Kedanan diaturke. Ayo. Ayo iki diubengi. Rene nduk, maju rene nduk. Ya. Ngadep kamera sesuk jam 12 ning Indonesia rak di metu. Wah patroli. Lah ya kuwi. Wah kok ya. Eh, musrik. Musik. Oh, sing ganti to. Oh, kok ya. Ngono aku musrik to asan. Ya potonganmu kuwi. Heh. Lah piye musrik kaya sampean. Lah nyanyi aku turane demit kok, Nduk. Kowe percaya aku ya musrik. Heh. Oh,
Apa? Mbak tunggalane kuyang nak kono ki jare demit ki lho. Cocok, Nduk. Nyak aku demit. Demit arep mangan kowe, Nduk. Wadakne demit. Terima-terima no, Rek. Eh, Jaman. Ayo, Lek Sukin tarik, Lek. Asik. Ayo, Mbak Yati, ye. Ayo, ye. Cawake kondur sik. Cawake kondur sik. Ya. Coba gandeng bagi aku. Oh, kiring. Bagane kene kok salahe mau ora gelem siap-siap. Reng. Dun. Sing salah ki kowe. Salah piye, Rama? Kowe ngomong kowe kondo, kowe matur. Cawake mulih dhisik. Heeh. Mestine cawake kan papat. Lah aku ki apa caton caturan mbah cowok mbah cewek lho, garek tergantung lho aku ki. Aku sok-sok jelma kok bengi. Tenane. Bengi barang sesok yang terowong barang orang ngerti dong iki. Tenane. Lah kareng ngresakne. Rasota. Lah iya kok bingung-bingung nggih alhamdulillah Rama sini. Heeh. Iki jane ngerti aku plilak-plilik tak takon iki nyawang aku iki gila lho. Iya jane. Oh iya. Weh, weh najen rupaku gila ini sasi iki kaya aku kena tuku Honda Astra Supar lho nduk padane. Supra. Honda sing anyar iki lho. Supra. Lah aku tuku setengah pake wek elek Supar ngono lho maksudku. Oh. Blablak ora. Waduh wae tunggale Suzuki Tornado bareng lho. Apa kek Suzuki? Kayak Tornado ya nyok. Tornado nek nang dendel nek ditumpaki ora ya Tornado. Dadi nek wis ditumpaki, ya kok Tornado wis wis wileh numpaki termeteng barang. Edan iki dek. Kaya adipateni lah aku. Sik aja mau pateni sik nang kene karo pamit sik. Mas Oteng, pilih Sinti, nanti sen, nanti kerasa nih. Nih mas, pilih nama mas. Sinti, pilih Sinti. Oh Sinti, Rene. Ya, jadi di Soteng. Rene. Eh, saya nih, jajar kene, tak condro nih. Ya. Wah, jane lo. Mepet. Mepet ngono. Ya. Jangan Soteng. Helen di bojo gampang, aneh kene orang. Oh, bojo ini rocok newen. Bang Edan. Alhamdulillah, ngantin dadaan anyar. Sing putri ibaratnya kembang gondo harum. Persarana sing kakung. Wah, gua kamera kok sembuan mumbruk. Ngono kok nyontro kok. Halah ente bocah-bocane rodok ngah nang omah. Pileh nang kene. Alhamdulillah Rama kripik gedang kripik telas. Iya. Oh kalungan iki kok gampang. Kok sok besar aku butuh korban aku celuken. Blen nang kono. Amayar karo aku to. Heeh. Tak pamit ya Rama. Iya. Pamit kok gendeng kok Wulah, oh iya ngono.
Eh nuwun sewu para tamu sedaya mbok bilih mau cekak semanten anggen kula cas paluwur dumateng panjang sedaya menawi enteng lintang-lintang to subuh sita anggen kula matur nyuwun agung samudra panjang sami ing wasana sugeng siang sugeng pisan. Kodhok ngrek dadel. Waduh. Aku kewan lek arep nyondro reng. Ya. Ya. Hehehehe